Riri sarta pawa nuteng ranu sing karasaning sun dening kanyut manis elengira Gusti wah kamal mirah ingsun asmirata ing ngene sidat agung ing narmata sajroning aguleng pangucaping jalma kang nendra tansah dadi lenduran kewala nggih sami mangun Bendul Pati proyek sulmawan tanding lawan para Kurawa ora mening bondo yudha samya gada dinada bindi-bindi cara pedhang sumur taming kateng pusaka ingkang medhas saking pingitan pinendra pindha Jawa wis parandini sajiba kewa tan wonten ingkang saged mbujikaken dhateng Pakuna Patih Kala Durgangsa bubar mawut para Kurawa candrani pindha tambak marang Trajang banjur dandang ing mangke samunduring para Kurawa daya Patih Kala Durgangsa nglajengaken lampah Pati dhateng pamundhut ingkang sinuwun ngupaya wiradat mrih katuting Daud Prabu Dewasmana lawan Dewi Syaningsih nalika semana wis kasaputing wanci Madyaratri sangsaya talwara rasa biar kang lintang kumedhap Desanya tengah lumrang kandaning puspita karang yaning
putyanira sang diwijawara ndrengang lir swaraning madu prangta manung sungsarining kembang ana sempaling laku nenggih mangke gentya kawus Narakaya ingkang aning magdeling kraton Bandon Salimbak sedaya sami ngandhut sungkawa ndadatan mokal lamun to mengeng penggalihing sang katon
wasta nagara ing Banten Salembak. Katingal surem kahananing nagari Banten Salembak candrane pindha surya kang kinemaning hima Himantaka. Sabaka perbawan dening sang katong kalahan Dang Sungkawa nggih menika warnane sang nata. Jejuluk Prabu Darmajati. Sungkawa permanah labet mrihatosaken dhateng calipun ingkang putra Dewi Setyaningsih. Jegrek Yayah Tugu Sinukarta. Surem sorot ing pandhaning paningal dhateng muring Tyas kaya nangis jroning kabudatan kepareng. Mudhar pangandikane. Ing mangke lenggah kahadhep lawan ingkang garwa. Dewi Kusumastuti. Datan kantun nggih. Ingkang putra jalu kekasih Raden Kusuma Darma. Ciptaning manah sang nata Prabu Darmajati meminta dhateng Siang Widi mugi tinedahna ing wangsul ingkang putra Dewi Setyaningsih ingkang ical saking Kedhaton. Mila datan bukal siang pantai ngerati datan pegat amung tasah Sidikara nyuwun ring Bathara Luhung. Nadyan wis nyebar juri pangis Parta panandene engga wekdal menika dereng ketingal. Wangsulipun ingkang putra lan dereng wonten pawartos pundi kapanipun ingkang putra. Sakuling manggi griya anyar tak dhateng kalipun ingkang putra dalah ingkang garwa sedaling kanyarasa kakanthi wawan pangandika.
diwangkara kingkin nirmanguswa kang layon denyo ilang manis watananira layung kumekucem rahnya maratane marang salirane males dening ludira kawang-wang ngekono pang sumirat Suwun Kanjeng Sunan jimat pepunden kula paduka sesembahan kula mekaten lampahan kula wonten ing nagari nadyan to kathah sesawangan ingkang edhi namung boten dadosaken panglipuring manah ingkang cemangkel wonten sawanganing manik namung atmaja kula inggih keng putra Ponstianingsih ingkang sampun sawetawis boten ketingal wangsul dhumateng negari suwun kados pundi kawontenan kula menawi boten ngat anak kula Ponstianingsih ketuwung kula nyuwun pejah dhateng paduka ingkang sinuwun menawi ngantos boten ingkang wangsul anak kula Ponstianingsih sinuwun Kanjeng sinuwun menapa ginanipun gumelaring Bandaraja donya ingkang wonten ing nagari ing Bandon Salimbak menawi boten kaisenan dhateng anak kula Ponstianingsih nuwun Kanjeng sinuwun kula aturi matos ingkang putra Ponstianingsih jagat kurang apa nggonku tansah manembah marang kang ngakarya jagat kurang apa nggonku tansah bekti marang sing gawe jagat ewadene isih kena penandang kaya mungkin oh yai kaya ngopo smedhot ngrasake bareng aku ditinggal karo anakku wadon mangan ora krasa enak adoh menyang buku ora bisa sari
ingkang ana ing angen-angen mung kajaba citraning anakmu Setyaning sing kang lunga saka kedaton Kusumastuti. Ora kurang-kurang anggonku budidaya ngupaya marang ilangnya anakmu si Setyaning sih. Juru pangeset warta wis tak sebar kabeh supaya ngupaya marang ilangnya anakmu wadone wadene. Wiwit ilang nggo teko iki durung ana batahan mengondo kang sumendel lunglungan kang aputung. Apa gunane aku urip ana Ngarcapada? Apa paedahe aku iki dadi ratu ning madaning kraton Banun Salembak? Aku mukti ora bakal tak rasakake dening pengangkah bakal tak turunke nyang anak-anak kuwi wadene meksa kelakon nemu penandang kaya mengkin. Oh. Tuti. Kurang apa nglubekti marang sing gawe jagat, kurang kepriye nggonku tansah manembah karo sing gawe urip wadene. Aku kudu nyandang kaya mengkene. Oh, Tut. Kusumastuti garwaku wong ayu. Puluh-puluh dadi 20. Sak 1000 lakon dadi selakon. Penandang adil kudu disandang. Namung boten wonten ginanipun menawi kula menika gesang boten nyanding anak kula. Lah upama mati genah kubure upama genah lunga papan panggonane wis cetha ya wadene. Urung terwaca papan panggonane urung genah manggone. Anggon ku arep goleki kepiye? Juru pangestu tak kongkon. Mulih ora entuk gawe, kabeh padha ra sumurup marang dening anakmu wadon Setyaning sih. Kusumadarma wonten dawuh Kanjeng Rama miji putra paduka kula. Piye nggih Mbak Yemu ilang? Apa-apa ya ora dipamiti Mbak Yemu. Kawon muni nggih adat ingkang sampun kula menika tansah dipun gawe ngadhep dhateng Kang Mbok. Parandene sampun setunggal wulan menika kula mboten panggihan kalian Kang Mbok. Kula mboten dipun pamiti. Wah. Yen ana kraton njedhekake pikir ning nek lunga ya malah bisa ngendeng ati. Mbak Yemu siji pancen angel kandan-kandanane. Kon manut karo wong tuwa wae ora gelem. Arang-arang ana kraton senengane dolan. Adat sing wis yen dolan iki ya sok pamit nyang nguli kancane tunggal sak pamulangan napa. Sinau adate pamit. Lah kok iki kok siji karo adat sing wis karo wong tuwa kok nyingkur. Dikandani wong tuwa ora nggugu. Malah ilang saiki terus kepiye lakon. Kayak bocah wadon. Yen bocah lanang ora payu tak gagas. Bareng wong wadon. Sing tak kuwatir yen nganti mulih nggawa kandutan terus kepiye lelakonku. Kaya bineset raiku. Lho takon matur nek wis seneng karo wong lanang ki sapa? Ya mung pepajuke siji aja sing wis duwe bojo. Loro genah anake wong genah. Marga yen nganti Mbak Yemu kuwi katut karo sing wis duwe bojo iki padha ngrusak pager ayu. Aning wong Mbak Yemu angel kandan-kandanane. Oh. Kusumadarma. Hayo arep piye wae wong kuwi anak tega larane ora tega patine. Upamane Mbak Yemu kuwi wis katut jago aku yen mung kari. Nekseni upama aku ki ngelikno wong wis kaya mengkono tumindake kuwi upamane ning muka wong kuwi genah anakku. Kawula nuwun nggih Kusumadarma. Gandeng para pangisparta wis padha rentuk gawe dina iki kuwi aja wedi kangelan Kusumadarma. Dina iki kuwi temeni mangkato. Golek ana Mbak Yemu nang ndi papan padunungane.
yen wis ra entuk gawe Kusuma Darma kowe ngupaya Sraya ngupadya Sraya kinen ngupaya marang dununging Mbak Ayim tak gawe sayembara sapa bali nggawa Mbak Ayu ya kuwi calon jodoning Mbak Ayim saranane wong yen luhung patah lopo kurang kuling eling ngosolah jatmiko yen wacana kudu manis murih seng-sening sasana samaning manungsa sami kawon nuwun inggih Kangjeng Rama Turwaca timbalan paduka jeneng parang putra paduka nyuwun pamit badhe ngupati Serayan iya ya nggir kowe bali kudu wis entuk gawe nek nganti kowe bali ora nggawa wong kang saguh ngupaya mbayemu bali wis tak cepaki wit gurda komplit sak gadunge gantung stakam kau nyuwun pangestu Kanjeng Rama iya duga-duga digawa ngati-ati aja keri nggir kataman tararas mororo pintro anglam lami parantu mameng tilamrum
nalika samono sampun jengkar saking palenggan nggih Raden Kusumadarma. Dinuta ingkang Rama Ngupadi Serayan pinturih Angopati wonten pundi calipun ingkang Mbak Ayu Dewi. Setyaning ingkang itasa ing kadaton Bandon Salembak. Nalika semono sumusup madyaning wana Raden Kusumadarma ing pengangkah enggal pinanggih dhateng satriya ingkang Simbagaya Utama pantes naraya dening ingkang Rama Prabu Darmajati. Sinigek kandulang pagentya kawuwusa ing mangke datang kaya kang ramadyaning Praja Ngamarta. Katingal Prabu Puntadewa pinarak lenggah gadhep para kadang anampi dhateng rawuhipun ingkang Rakanata Dwarawati. Gatra randha nanjuling penggalih Sang Prabu Punta.
gungane carita pinangka panjanging lampah. Menika pewarnane kang ngawasta nagara ing Amarta. Yen nagara Indraprasta. Yen nagara ing Batana Kawarsa ya kraton Kancanapura. Awas negari Ngamarta ingkang mengko werdi. Papan pepuntoning ilan-ilaning toya Jawa. Sinebat Indraprasta. Katentremaning para jambong sak Kurawaning kasuwargan. Awas Batana Kawarsa. Kagatoning Sekar Pudak Kancanapura pendapining praja ingkang sarwa sasadya. Panenggih ingkang renggani maudyaning praja punika ta Pambayun Pandhawa. Jejuluk Prabu Puntadewa. Ya Prabu Yudhistira. Ya Prabu Gunatalikrama. Sada Dwija Kangka. Darmaputra, Darmawangsa. Gesang Anjata Satru. Nalendra ilang Bandala Gawing Pati. Tan mokala mentok katengaran Lebira Seta labet saking sucining panggalih. Lengganing Pandhapi Agung. Dladepur kadang sampat pro Pandhawa. Panenggih satriyan munggul rawanang panenggak Pandhawa Radyan Werkudara. Datang kantun pamadyaning Pandhawa Satya Madukara Radyan Harjuna. Kalah Radyan Nakula lawan Sadewa. Anampi dateng praptanipun ingkang Rakanata Ndurwati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang mlejok tanpa raban. Ing manjing kagiat Prabu Puntadewa ngacarani dateng rawuhipun ingkang Rakanata Ndurwati.
sumrambah weh brangti Rumesep yasmanakung musik ing hapsare anggung kayung yun matu neng mace dering sawetawis dangu sarawu paduka koko prabing dhuwur wati Ri paduka kula ngaturaken pasgahan panakrami mawantu kunjuk wonten ing sahandhap pepadanipun paduka Kangjeng Koko Prabu kawula nuwun nggih Kyai Samyaji dhateng kadah katedha Kalingga Murda sih panakraminipun paduka Kyai Samyaji namung wangsul pangastawaning ora kapara Ndrawati mugi tunjuk wonten ngarsanipun Yayaji kawula nuwun inggih Koko Prabu kacadhonging tangan kekalih kula pundi wonten staka mugi dados jimat paripih paring pangestunipun paduka Kangjeng Koko Prabu. Liteng Kresna kakangku padha kanthi raharja sakrawi Liteng Kresna kakangku Adimas Werkudara wis ndak tampa banget ing pamrimanipun Kakang Permbagi saka Siadi ora liwat tamung bali pangestunipun Kakang tumrap marang Kadang para yayi mbak tampani tangan loro pambun dadiya jimat Koko Prabu kula ngaturaken paskan panakrami mugi kunjuk wonten ngrasanipun Koko Prabu Kyai KIP wis ndak tampa banget ing panrimaku Kyai Parto langsung berbagi marang pun Kakang pangestu tampanono Parto kacadhonging tangan kalih kula pundi mestaka mugi dados jimat paripih Koko Prabu kula ngaturake sembah pangabekti Koko Prabu kula ngaturake sembah pangabekti ya Dimas Nakula Sedewa wis tak tampa banget pamarimaku pangestu tampanono Yai sanget anggeng kawula mundi Koko Prabu sanget anggeng kawula mundi Koko Prabu mereka gugek sadulita dereng sawetawis dangu rawuhipun ingkang sinuning Ndrawati kula ngaturaken sembah pangabekti lho ya Kakang Semar wis tak tampa tibos padha-padha Kakang pangabekti sangka Kakang malah ndayanono marang kayiwananku Kakang nggih ayo reng bakeke reng ning tamu oh iya tamune sinuwun Ndrawati wah iya ora bojo anggere krama iya kowe sik aku sik ya aku sik aku sing tuwa ya
kono sinuwun dipanembrama apa? Sinuwun iki dipanembrama sing bangsa mat-matan wae. Antarane jineman ulur kambang sing iramane sajak muyek. Oh iya. Coba kono arep nyuwun tulung karo Ibu Woro Anggono. Kon ngopo? Karepen maringi jineman minangka wakilku. Iya. Sapa ta warangganane? Ibu Sutarmi. Oh iya. Coba aku tak melu ngrungokke. Iya. Sawetawis kang sarawipun sinuling Dwarawati kula ngaturaken sembah pangabekti. Nala Gareng inggih ora nyono awet menom Nala Gareng. Pangestunipun sinuwun. Kowe bisa awet enom kuwi syarate apa? Inggih jampi mboten badhe kendel. Saben siang mesti kula menika nginum jampi. Kalian mimik pil. Waduh. Pil apa sing marakake nom? Pil kita. Nala Gareng kokean pil kita. Malah jampeng. Keliwat ukuran. Nala Gareng kula, anakmu wis pira? Nembe sekawan. Lanang apa wadon? Estri sedaya. Durung ana lanangi dereng. Sing mantep sing madhep rasane atimu. Yen pancen tawakal nggon menyuwun mbok menawa Jalata bakal tumuli maringi nugraha anak lanang marang kowe. Inggih. Tak kabarake rabi meneh kok mboten kok. Namung isu. Isu ding boleh melocot kuwi. Nala Gareng nuwun kula nyotak paringi ganjaran. Tak sawan kok hemu wis lawas. Nyonya Nala Gareng tak paringi ganjaran tuku hem. Inggih, ya nek wis tuku anyar aja tok empohke. Matur nuwun. Yen ora sajak wigati aja diagem. Nggih. Wah, Nala Gareng jaya. Entuk dukon mangke pinarak kowe yo jene Kampung Sewu. Nggih.
Atase. Ya sesuk kebanjiran. Oh, kerep. Iya ya nolo garing mesake. Idep-idep apa broto ya nolo garing. Kowe yen praing garing sampeanmu apa? Mancing. Iya. Panggautan kuwi ambak tata gelar mancing ning semen kuwi tapa broto. Mula syarate wong tapa mancing kuwi yen entuk iwak kudu dibalekake. Wandane kaya girik ngene kok. Entuk dibalekke iki apa niat? Apa dudu garing? Meneng apa? Gawe kusut wis. Inggih. Tenan ala garing. Yen pancen kuat tatamu tak pujake kowe entuk pegawean sing akeh. Aja mung wong siji sing mari gawean kowe. Tak sesuwun muga-muga Jawa Tengah daneni. Paringa kanugrahan nyang nala gawe lumantar menyang sapa sing tresna nyang kowe. Paribasa nganti semplok baumu. Inggih. Malah semplok. Nala gareng. Eling-eling kowe sak adimu kuwi nunggal sawadah. Padha anggone padha mono kawan. Petro kaya sisa ngendang. Pasti. Iya. Kok ora ketok lah nika napa? Oh, Petro ana ngisor. Truk munggah. Lah wong ora mandebok kok aneh. Kowe pengen deblok to sesuk werene ya. Emplok kabeh. Paring pira, Reng? Paringi ganjaran 750. Waduh entuk Philip. Urung jahitane. Iya. Kowe urung ngakule maju, aku anggere maju apese won 3. Iya. Coba tak malik sarung sik. Aku kan durung malik sarung urung iso nembang. Mugi dipun paringana pangkur nyamat mas. Oh, iki seneng aku.